Sanggarias Ritna Rahma Ibu Widi kasuwene samangke daya-daya hanya betaken panggihing penganten sarimbit wondene panggihing penganten sekalian yen cinandra lancaran gendho gedhe kang embane gangsa kodhok ngorek. Reti demparmanem tan ana sabawaning walang alisi pewasan gegodhongan datan imbah samirono datan lumampah wis tumuju penganten sekalian tumuju ing papan piniji papan panggih nedya balang binalangan gantalan kantal dumadi saking suruh matem musrosi bot-botanan jambe tinangsulan wenang lawi sami hatang kepasta minangka pitepangan lahir lan batin kakung lan istri luli penganten putri hanjengku ing sangajengipun ingkang garwa badhe hanindahaken tata cara upacara ngidakan tiga ya ngidak wiji dadi sumungkem wonten ing ngarsanipun ingkang garwa kalolos canela ingkang kakung badhe hanindahaken tata cara ngidakan tiga ya ngidak wiji dadi ngidak wiji dadi pasemon sru panyuwunan mring Gusti ingkang akarya loka muga anggenipun sesemahan kaparingana turun patutan kaparingana putra ingkang handung hanindita kasababan watak budi pakarti saha sekti nuli ingkang garwa hanindahaken tata cara ngranu pada aranu ateges tirta sesuci hangilangi sukertanipun ingkang garwa waratandhaning samangke sukerta ingkang sinandhang dening Bagus Muhammad Sahir Abidin sampun karesikaken nuli kalajengaken junjung derajat inggih derajating penganten putri kaangkat dening ingkang garwa sinarengan wonten ing bebrayan agung
mulihane ndaken tata cara pradaksina punapa ta pradaksina inggih lampahing penganten putri mijiling satengenipun lumampah manggen wonten ing sisih iring pratandhani penganten putri tansah nengenaken ingkang garwa luli kasrikepan slindur dening ingkang ibu slindur ingkang awarni seta aran reda inggih abang lan putih kanthi hanglaras moyo tindak ira mangkono penganten puniku sing kakung katon bagus sing wadon kakon ayu ladyan ora padha gumuyu nanging ing batin wis padha sarju kaiket prajanji kang setya tuhu mongki memong wongku winengku lamun geseng panemu musyawarah kang den gugu salokan kebo sepasang anggeret karuku ngangkate bareng tan benceng ing lagu mangkono uripe dadi tentrem rahayu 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 sagung dewadi Luli Bapa Sukino badhe hanenggaken putra putrinipun sepisan kanggo salawase sateruse yoger anak-anakku Luli Bapa Sukino badhe hamrepeki besan Sutrisno Bapa Didik Haryanto saha Ibu Wantini Nuli kasuwun Bapak Didik Haryanto saha Ibu Wantini panjenengan wonten ing sasana pahargyan niki kanthi luarawipun Bapak Didik Haryanto wonten ing sasana pahargyan kasumanggaken dening Bapak Sukino sumangga Tinggal Bapak Haryanto, Didik Haryanto, Ibu Andini sampun kasumanggaken dening Bapak Sukitno saha Bapak Suarsi wonten ing sasana pahargyan para tamu kakung saha putri kang winengku ing Sukarahayu Lolo Saharjo tan manggih rubida sakara-kara lampahing panggihing penganten saringgit ing ari kalenggahan enjing menika tumuli kalajengaken tata cara salajengipun nuninggih kerobongan jangkep kawiwitan saking bobot timbang
kacara kucur gembul bujana handrawina sesarengan saha ngunjuk tirta wening pramila katur dhumateng Ibu Widi saking Sanggar Rias Ritna Rahma ingkang wijil saking Bayanan Siswu Dipuran Boyolali kasuwun hamratitesaken lumadining tata cara krobongan jangkep wondene lumadining tata cara krobongan kinurmatan ladrang eling kapiwado sumangga tata cara krobongan inggih kawiwitan kanthi bobot timbang Bapa Sukina badhe hanimbang sepira ta bobote sepira ta timbangane anak Isakloron daya-daya ingkang Ibu hamiterang dhumateng ingkang Rama Pakne abot sing endi Pakne anake sakloron Pakne Bapa Sukina hangun nandika padha abote bune padha timbangane menika mengku pralampita biling samangki Bapa Sukina saha Ibu badhe hangrengkuh putra saha putrinipun boten bangsinde bangsiladan badhe karengkuh kadya putra Priyangga purna bobot timbang badhe kalajengaken tata cara kacara kucur ya asok guna kaya kacar kucur ya asok guna kaya dumadi saking empon-empon beras jene arta receh badhe kasoaken ing pangkonipun ingkang garwa tinadahan klasa kalpa pinangka mratandani bilih Bagus Muhammad Syahrir Abidin badhe hanyekapi sedaya kebetahan keluarga ugi Rara Ayu Yayu Rizky Saputri badhe hanampi sedaya peparingipun ingkang garwa kanthi lela lan legawa daya-daya kasuwanaken mring Rama saha Ibu mratandani bilih samangke penganten sekalian anggenipun hambangun balik diyo pribadi tansah emut dumateng ingkang Rama saha ingkang Ibu kasuwun berkah donga pamuji dumateng ingkang Rama saha ibunipun ugi guna kaya ingkang katampi kala wau berkahi tumrapipun
anggenipun sami hambangun bali griya. Purna tata cara kacar kucur nuli katindakaken tata cara gembul bujana Handrawina sesarengan. Gembul bujana Handrawina sesarengan ing samangki penganten kakung saha putri sani dolang dinulangan. Menika mengko pralampita ing samangki penganten sekalian anggenipun membangun bali griya ing samangki badhe kadya dulang dinulangan badhe karaosaken sesarengan manis pait getiring gesang badhe karaosaken sesarengan. Purna tata cara dahar gembul walimah nuli kalajengaken tata cara ngunjuk tirta wening ingkang mijil saking kendi pertala ing samangki pangajab mugi penganten sekalian hantu awening ing pikir anggenipun badhe lumampah tumuju ing bebrayan agung. Purna tata cara ngunjuk tirta wening maratandani tata cara krobongan jangkep sampun purna sinarengan suhu ing gending ingkang kapiyarsa.